Alhamdulillah tekan wancine paket songo goro-goro setengah metro goro-goro iso mah kok iso mah cara wong rapat iki iso mah terus kalau metu bar senek terus metu tahu guling di sebelah tadi temen-temen ngene iki Mas dasare yo ngene iki nyambut gawe ngene sapa sing ora gombong kaki to. Ayo piye to? Kejaba iki kangen-kangenan reuninan karo kanca-kanca dan nyenengke tapi karo kanca-kanca paguyuban langen kita iki kagungane anak Wisnu Hadi kita. Kok kowe iso muni anakmu? Ayo mergo pancen penae ponakanku. Kok iso muni ponakanmu? Mergo Suwargi Kang Mas Hadi kita iki nek karo ketemune nisan. Kok nisan? Nisan iki tegese tunggal banjur. Weh iso ngalurke iso. Alure saka dalan Bantul saka Dodok mbiyen Mbah Proyo. Mbah Proyo kuwi nurunke nek ora karo 5. Mbah Repe iki Dodok. Terus nomor 2 kuwi sing peputra ya kuwi Mbah Timbul. Terus bayi Mbah Timbul peputra Pak Agus kita kae. Terus nomor 3 kuwi Sorobayan. Sorobayan kuwi anak-anak bapakku. Terus anak-anak kaya Swarga Ki Suka Cerna Subroto kae. Terus kebulur aku iki. Terus akhire Candhen Ki Sugi Cerna Sarjana kae. Terus nurunke Ki Sutoyo. Dadi aku karo Pak Agus kita ketemune pisan wae ngono kok. Iya. Kalau aku ketemu karo kanca-kanca iki wah jan dadi reuninan. Kok dadi reuninan amarga aku biyen yo sok ndeleke almarhum Ki Hadi kita. Isih ana jejak apa? Jejak rekame. Jejak rekame ana jejak rekame. Nek ora kleru biyen mayang ning Sugyan kaya luwatan begini lakon Durgawati sing gedhe iki sing gedhe menungane. Nek ora ngambil setelen ning kaset kae lakone Durgawati kae sing gedhe guru blangkone nganggo blangkon putih. Ayo iki menungsane. Yen aku sering beleke dan sindene yo Suwargi mara wani sing ngendhak kuwi Suwargi ibune terus mbokne sing ngomong kae mbokne Mas Gutara kae asmane lali aku ana meneh sapa Sultana iki ora oleh toyan kuwi biyen kok kowe kelingan kelingan karo Bu Surtina. Biar nak nyandang yang anu belum tindak lomah kalah karo sing enom-enom ya. Nek nganggo bayang senengane ikan-ikan. Iya. Sak surute Kang Mas Ki Hadi kita terus tumurun ning anak Wisnu Hadi kita kuwi. Kowe ben sok melu ora ben tangan makhluk ning sok ngeterke biyen. Maksudmu ngeterke Bu Prastiwi ya biyen. Tapi nek ra ngono sesine ya kanca-kanca piye. Mula aku karo kanca-kanca lanang juga kuwi sak perangan sing akeh ngapal aku. Kaya sapa? Sing ngaso kae. Bonang kae ben kanca rung tak tusuk anakku. Sapa? Mas
Kae samira kemenanan. Wong ubet ki ora kaya mandalu kae lha piye. Yo nabuk, yo saiki dadi sopir Grab. Yo dadi makelar. Yo hebat barang kae. Ya, lah terus sing ngastosi perke Kang Mas ku Mas Padi aku wis ketok tuwa banget. Sing tak apali wong kok kuwi terus sing ngomong kae Mas Kancil lho kae. Dasare sing ngomong siji jeneng ae yo penanya adikku. Apa? Mas Guntara. Barangkali yo ngati-ati mergo Mas Guntara kuwi nang kene yo jalan kondang klok-klok. Kula yo amit-amit pun jauh pun betah ngaten Mas Guntara. Iya, dasare sing rekam pernah yo adikku, Mas Gondo Subroto. Kuwi tunggale Gondo Sunaro, Gondo Sutoto. Terus sing aku kendang, dasare yo nyukur nang kendang aku sapa garwane Mbak Tati, Mas Tulus Trimidodo. Terus sing Ngasto Sulaiman, sing Ngasto Sulaiman kuwi nggih kok kendale suatu ki hadis kita. Mas Dul, soprano-soprano kok pasodane padha terus. Ratu apa? Ayo, kancane wis dosoan kok. Apa? Makane makayat kae temukan. Temukan bermayat temukan. Makakan kok makayat. Aku saya kelingan ya, itu makakan ben ngobong-ngobong menyang pilihan. Terus apa meneh? Sing kowe kelingan. Sing gunang terus kae gampang gemuk kae. Ngawur wae. Kae babaran anyar kae Mas Sulis kae. Sing ngasto gampang iki. Sapa ya? Busra apa ya? Budu. Mas Busra wis lagi kae iki Mas Tukiran. Tusiran apa Tukiran? Oh, tusiran adikku pelatasan kaki. Musiran. Sing gendar iki sing anak putuku. Saiki wis ganti sing anyar-anyar. Sing ndang Jaipong kuwi asli saka Jawa Barat. Kondi Cibaduyut. Mulane jenenge gandeng saka Cibaduyut kuwi jenenge Citrasi. Oh iya. Acarane apa, Bro? Iki labu-labu karo panjenengane Mas Edi Kurniawan karo Mbak Deni Purwanti. Mergo Mbak Deni iki nggih yo wis sawetara wektu mentuke aku nyindeni aku bar kuwi terus nyindeni Mas Wisnu. Mula yo gandeng wis sak grup iki yo ping kali ngundhuh kanca-kanca. Yo derek dedonga muga-muga Mas Edi karo panjenengane Mbak Deni gone kagungan hajat pingalingan lancar wilujeng sak kabeh lan berkah kanggo sak kabeh. Amin. Uga kanggo rare sing dicipake ya panjenengane Mas sapa mau? Mas Arvin Abimanyu moga dadi lare ingkang saleh bekti marang wong atuane migunani tumrap nusa lan bangsa migunani tumraping Brand Agung lan pinter jeneng sekolahe apa ingkang jinangka kabeh bisa kasedatan. Amin. Lah sing ngene iki mengkari kaos palipur. Weh. Adate bukan sapira nek lanang kita iki. Ayo iki yang awak dhewe iki ning suwane awak dhewe iki aja padha-padha padake metro di dalam Wonosobo. Ora awak dhewe iki menyesuaikan hawine awak dhewe nek kanggo diganti-ganti rampung jam 3 ya ora apa-apa. Arek ning kutha. Ngono kuwi ya kudu panggohan. Ana kene asate bukan sapira. Ya sing penting iki sadurunge adang subuh wis kudu bubar. Kaya aku ra ngerti nek jenenge Ki Abimanyu ngerti iki ya. Gawe lakon sing tentang Abimanyu, ayo baca ditulis nang pamflet iki. Ora dadi ngopo kabeh lakon ki apik ning gumantung ring lakokke gumantung ring ngangge ngono lho. Kabeh lakon ki apik to ya mesti ana pituture. Ya mung lakon iki
kejaba muga-muga iso dadek rena penggali sing kagungan dalem lan para bunden uga sanak kadang sing ndang kiwa teng kene muga iso barokai murakabi kanggo temanten kali temanten kali kanggo sing dikitake Mas Arfi. Oh iya ya tahu perkembangan sing klasik kan sik ya sing klasik dhisik apa kaya aku iki sak jineman apa jineman ki werna-werna lho nek Srindra ya ana uler kambang ana gladhek dinding ana marikangen ana klambi lurik terus ana jineman marikangen nek perok barang wis sarkara nek perok enom ya jineman kandhek ana jineman gendro nek Srindra wae dadi mau apa uler kambang wis dionekke karo panjenengane Mas Gareng iki terus karemu gareng iki nek jineman nek ora sing rada dawa ya ana werna loro lho siji gladhek gendhing sing kaping loro jineman mendes aku tak nyuwun jineman gladhek gendhing kae sing rada dawa sapa arep dinas ini